Itu 5 judul, Pak. Sapa jenenge sapa? Marta. Oh Marta. Urung mati ngerti duit masalahnya. Kasih alih. Bisa Pak Uyatan. Iki sirahmu iki sing pamiyatan apa wis lulus? Alhamdulillah, Pak. Lulus. Aku lulus. Ini jek BWA. Masih yang masih jomblo. Lah, tahu. Tadi dodo agenda. Agenda apa nih? Masuk job. SMKI apa isi? SMKI apa isi? Isi. Isi. Isi pirang sasi. Aku sih bilang saksi. Pak ini banyak loh. Hai Pak dosen. Pak dosen. Wah, Pak ini lah. mana sih kita? Dosen porno. Pak Wahyu. Pak Wahyu dosen. Dosen porno. Wah, ini ngalih yang YouTube. Bagus. Ini Wahyu. Berkok. Ya, pakai kalau kenalin. Yo, oh kanggo estetik itu yo. Kanggo. Ayo. Kepati Minggu kota soman jarake. Ojo ngene. Wong adupe.
jengkok larang. Larang banget. Ini lho. Iki syaratnya nek Bandung ora iso jengkok. Ayo, mulo ben harmonis karo bojone iki yo arep bisa nyambut gawe yo cium di kanan kiri karo batu. Berkah nyambut gawe yo semangat. Ya nek kowe yo karo bapak ibu. Merantau karo anu Urayogo. Karo Ora boleh. lagi apa piye? Tawa ae. Ayo, adi manggil yo siap mati. Wedi mari urung tau nglakoni, oleh nglakoni. Urung tau. Oleh nglakoni tuman. Nek wis ero wae. Apa di wae sing Aja, jombe ngono mesti kudu kaya Aja omong sing liyane kuwi. tak loro. Ae ku perih. Sing padha beate sang esuk-esuk. Aja rewel. Iya, aja rewel. Serangga datangmu dilaras got baju ini. Iya. Iya. Nangis kan, nangis.